jagat raya kalingono mungkin lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati salawase monggo diajeng goreng lintang kang kakonangan ing angkasa ya Kang Mas mratelakake wujud tresnaku marang sliramu wong ayu ya Kang Mas datan kena tak umpamake ipo endahing wengi iki nyawijining tresnaku lan kowe ya Dik ya yeah.